Sarang kalian dihayu. Aku neng buri omah jebulan ini nguyuhi rengkot. Teng. Mbak sing sopan dong. Ayo, selak ora betah kaya. Nek nganti nyulayani lho. Ora eman-eman. Ya sesuk nek gen supaya nek temoto ya cekelno. Nino neno nan. Rengkot e? Iya. Tekeprok kaya kowe kuwi ya. Ya ada. Ya. Iki Bye.
sinarotan sesanti mring Gusti Kang Maha Suci, srana eling mring pandoming dumadi.